ini asap gua yang ngelumpuk ini. Gua bucai dekem lah. Master dekem bengkoro ya cil dirayah iwak ini ada lama nih dirayah iwak ini. Banyune asat ngumpuk ning ledok antok iki Mas itu. Gede-gede iki gelem iki. Jos. Rokokku keri ndo. Wah, saya tak tuku sik. Cing mancing mancing tombo mumet. Lali yang suran. Tombo mumet. Tombo mumet loro teko. Lunga. Cing mancing mancing iwak uki ngone iup guling go pena. Oh guys, apa guys? Ayo wong mancing guys, boloku guys master suhu ngone iup iwak uki ngombe kopi nyus iwak li iwak li plung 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 wak iwak tombo mumet plung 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 wak plung iwak plung iwak plung ayah iya lalalala hihi iwak li cenil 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 tombo teko loro lunga. Oh, umpan cacing, plung nah, plung iwa, luput. Alah, slep. Ayah, di video suwi. Yo, plus. Gak ngerti ya yang di video. Ayah. Plus, kesuwen, wak. Ayah. Tuh, tak uki. Di tak mudah. So, tinggi. Gak boleh ini ganjel. Yo, mayan. Ganjel lah, no. Kan ganjel. Wah, enggak nih sejuk coy. Oh, bos lumayan bos. Akeh iki. Gurih tenan lek. Hihi. Mayan. Iwa ganjel, aku ganjel kita uke. Upot. Satu cup penuh. Mayan ki. Gurih pol. Mancing apa? Iwa enak tenan ki. Iwak larang iki bos. Oh, nyusak mene kepak. Rela lagi. Ikan mahal. Water pari coy. Oh. Nyus. Ker bosku.